Assalamualaikum. Bilang ye. Kulo. Kulo siapa? Kulo Nuhun. Kulo Nuhun apa? Wih, Kulo Nuhun om. Lagi Nuhun apa? Buka nih om, ini dikunci. Lama apa? Ajeng ketemu Om Darno. Om Darno siapa? Loh, Darno Tompel loh. Tompelnya kiwa petengan. Oh kiwa om. Iki udu. Loh, kuwi kan mbahku. Ya wis ta mlebu wae. Kunjune kuwi ning sore karpet. Hah? Ning sore karpet. Wih, gemblung kowe. Ono kunci omah karo kunci motor, motore ning njobo. Mau boleh. Iki sing di omah sapa? Lungguh teko langsung digreng sih iki. Udute wong diwedhut maning ngedian tenan iki aja. Eh, Nek. Ngerti adzan ora? Adzan-adzan susane getaran iki lho. Lah ya Jan. Oh iyo. Astagfirullahaladzim. Lah ngono, ora datang ora salat. Karena awake dhewe ngajeni. Nek iso wis salat sik ana lho. Oh iyo. Lah sampean duwe sedekah karo sarung ora? Nek duwe aku tak nyileh. Ora. Isih pesen ning tukang jahit. Sik-sik om. Aku rene muat golek ikan Darno kok. Wongi ono ora? Sik, tak telepon sik. Siapa iki nelpon? Ora ketuan, kiwan telepon. Lu. Halo, priwe? Posisi nih di pak rumah di mana pak di tekoi posisi kok malah melumah maksudnya sampai ini ngendi ya nang rumah apa lah iki aku nang rumah lah sih nang rumah nang apa telepon dadak top temen jarku mana pak cek mana priwe apa kilo ada tamu tamu siapa Lagi? Iya pak. Ke telepon. Mantan perlu nongol. Lu, dan jenengan ini sinten? Dari kau siapa? Lo dari kau semua bumbak. Kau takon takon jenengan tu jenengan sinten? Dan aku pribadi jangan. Ya kau ngapa nama GPP? Ngenyak apa kau pribadi? Ngerjain tempatan orang terima. Si si si. Belum berkewau. Berarti gula ikan Darno, Pak. Iki nyok Darno. Darno tompel nang kene tok yen jenenge Darno tompel nyong tok. Lah kok priwe jane? Iki kok tombele nang tengen ya? Darno sing tak golek kan tombele sing ning kiwa. Lah maksudku ke priwe golek Darno tompel siapa? Sik sik sik, Pak. Ngeten, Pak. Ini aku ning Sabung Ayam ketemu Kang Darno. Kalah main pitik. Terus nyulik duit aku belajarinnya harus nyarutang saiki kok tekan sebenarnya harus disarutang-sarutang jadi ini infonya yang main yang gini lagi bro, kayak gue ya itu gak pengalaman ya maning-maning Rika gue aja langsung utang awet duit nah masih yang begitu kenal ya lagi gue pokoknya terus ke priwe ciri-ciri ini gitu loh pokoknya miripnya apa orang
Jadi ngoten mau Pak, wonge mirip jenengan. Tapi tompele niku teng kiwa, mboten tenteng. Ya wis Mas. Ngger kaya kowe ya. Jadikan semua pengalamanmu itu ya untuk pembelajaranmu biar kamu bisa menatap masa depan yang lebih cerah. Cemane maning iki ya, ngomong anyar ya. Iki ngomong pisan tok, ora pindho ya. Jangkrik. Kapusan wong aku. Gimben Pak, kula tak pansel. Mohon. Dasar papa biadab. No.